Yo iki nyuwun berkahipun sedulur lanang sing saka Madiun Mas Asmara Santo. Mas Asmara Santo kersane paring lelibur iki penggemar saka Madiun. Madiun heeh. Penggemar wayang kulit jantenan iki ngerono wayang kulit iki mesti panjenengane kuwi mesti teko ngono. Aja to nang kene nang pucuk gunung kono lho. Nang gunung kok pucuk kono panjenengan iki kaya sowan aku gumun. Ayo ora gumun jenenge wong seneng. Pancen wong seneng kuwi larang wong seneng kuwi abot ngono. Nggih wilujeng dalu Mas Asmara. Nggih wilujeng dalu Mas Dalang. Jiyan. Niku bocah-bocah ki gatekno ki mau pituture Mas Dalang ki mau. Tenan kuwi. Oh nggih, Mas Bambang. Napa Mas tembange Mas? Napa? Kangening ati ya lah. Nggih. Ayo kali sinten anu Mas? Dan kali Mbak Niken. Iya. Iya, karo Nduk Niken. Mbak Niken ya, Mbak Niken. Karo Mbak Niken. Mbak Niken kuwi Heeh. Aja dilalek-lalek nggih. Nggih, dumateng biyanipun Pak Lurah. Seperangkatipun sedaya nggih. Niku alitane niku jane niku sing ngomong nggih kula lho niku. Oh ngeten. Mungkin. Basa saiki wis kuliah ning Solo wis lali akeh pedhot. Tangkapane laris. Oh, insyaallah. Mongke Mbak sapa jenenge? Kok Mbak Nitek. Mbak Niken. Iya. Ya sudah. Jenengan pun semester pinten Mbak Niken? Kula sampun S2. Oh, S2. Sampun selesai tinggal sampun selesai. Niki S2 nggih. So wayangane sudah. Kamera pripun Mas Malik? Malik official. Nah, Malik official. Heeh. Nggih. Kare Mas Mbak Demang channel. Nggih. Sone napa Pak? Sone Pak. Sone napa Mas? Madura. Madukara. Mandura. Alah. Iya, semono kae. Pandora. Ora nek tulisannya marah iki ya. Iya. Piye, Dok? Nggih. Wes. Apa tau tulisannya Pandora apa tau? Wes, terang. Ya takku gak krungu. Cedhakan, Dok. Oh, Dok. Lah. Napa, Mas? Madonna. Oh, Madonna, Dok. Madonna. Tibake. Walah. Iya. Kok sak nembane sok garis krungu. Iya, ya. Kok itu tulisanmu Mas? Berarti kon sane sing gedhe kuwi. Jene iki sakderenge acarane napa nggih Pak Dalang? Dalam? Acarane napa iki? Dalam iki lho. Dalam rangka napa? Iki dalam rangka bersih dukuh. Bersih dukuh. Dusun nggih. Desa dukuh napa? Dusun Karangsono. Desa Karangsono. Nggih, Desa Karangsono. Jenengan ndongakne napa Pak? Nggih, dongane kula niku warga masyarakat pundi iki? Karangsono. Karangsono mugi rakyat waras, rahayu wijeng, seger waras. Amin. Amin. Nah. Amin ya mboten enten to. Amin. Amin. Jenengan ndongakne napa Pak sih? Kula wis sore kena Wis. Pokoknya donga ku nek oke-oke malah gak mandi. Heeh, iya Cah, garap Cah. Nggih, monggo. Kangening ati. Ayo sing joget monggo. Wong ayu papujanganku ati susah mung kangen ciatmu